Duduh, kok rasane ting tercep-tercep koyo ngene to? Kayak iki lakon apa to, Kang? Wah, maskeran nganggo masker mata. Wah, ngece. Apa yo enek masker mata kok nganggo bal tenis? Ini bal tenis to iki. Lah sampeyan kena apa to, Mas? Kena lengo pas goreng. Oh. Delok lukane, Mas. Yo ngopo? Wah, lah kok mlenyok ngono to, Mas? Wis diobati durung? Pun kula kei salep, Mas. Ana nganggere bar kula kei salepe pun rada ilang terus perih melih kok. Oh, nganu, Mas. Dikompres nganggo es batu, Mas. Alah, ampun kula kompres nganggo es. Nenek bar dikompres nganggo es, yo balik perih meneh. Oh, alah. Oh, anu. Coba to sampean Didi. Jadi ngadeg ning panasan, terus raine iki didebke ning srengenge, Mas. Wah, masuk kuwi. Jadi ngedep srengenge ndangak, wah, secara tidak langsung kena panas no, kumane mati kabeh ya, Mas. Lah, logikane kuwi, Mas. Ya wis, aku tak mulih ya, Mas ya. Oke, monggo, Mas. Wah. Solusine Masno iki, wah, tau wepak iki. Iya. Ayo tepak iki. Wah. Lah iki madeng srengenge ngene terus carane yo mataku iso blereng ngono iki. Bayo. Lah iki engko kira-kira nek aku nyawang ora yo blawur isoan. Oh, anu ditutupke weh. Nah. Wes, ngene prayo mening ngene. Wah, tepak wis. Watone ra blereng. Wah, karo olahraga. Wah. Wis suwe lho jane. Mripatku kok isih rasa perih ya. Bokang to iki? Loh. Pak RT. Ngopo, Kang? Anu, Pak. Senam, Pak. Ben sehat. Senam kok ya ini kudune esuk mau to, Kang. Loh, jangan salah, Pak. Kula niku senam ke jam 7 esuk wau. Lah kok suwe men? Loh, lah emang niki jam pinten? Lah ket mbok dirungokke ya lho. Iki wis adzan dhuwur, jam 12. Mosok to, Pak? Loh. Oh. Tekoni jam kok malah cengengesan sampean iki. Rupamu itu. Malah ngrupak-ngrupak. Wetenge loro to, Pak? Aku ora kuat aku. Mantuk mawon. Pak RT ngopo to kok guyu kekel-kekel iki? Apa enek sing aneh po? Jabang bayi. Mulane Yusuf Sulaiman kekel. Wah, iki Iis kudu tanggung jawab iki. Monggo, Mas. Wah, mantul. Makan siang dulu. Mantul tenan iki. Enak, Mas. Lah, jangan itu sang benjakan itu seneng aku. Mimik ya, Mas. Mimik sik. Ya, jangan makan dok ya. Mimik sik. Aku ndak keseretan. Nah, biar tak kata-kata ke orang yang ngetang-ngetang itu deh. Nah, yang aku kan dia jadi wong lanang nyambut jahe semangat. Kopi puran, Mas? Belum deh, kayak ya. Tak tambah kesek ya, Mas. Belum. Cuma baru keceples apa ya? Kok halus tuh. Wah,
Niki, monggo kopine. Mantap tenan iki. Aduh. Nak biang tuh. Kesel mas. Ya kesel tadi jenenge nyambut gawe ora kesel iki. Dipijiti purun. Ya rasa. Kowe iki ya kesel. Wong samu ngurusi Mehmet ora kesel. Yakin gak gelem dipijiti. Tapi nek kowe pengen mijiti aku, ya ora apa-apa nek mbok paksa. Wis nang ngene. Enak mas. Enak, Dik. Kurang banter ah? Kurang sithik nggon pas cengeli lho. Lah aku kuwi lho, Dik. Semene? Heeh. Wah, Heeh. mat banget ya Allah. Mas. Hmm. Puputnya sapa ya mas? Puput. Alah ku lho, sing ngechat sampean ning HP-ne sama jenenge Puput ku lho. Lah cete piye to, Dik? Yang lah maksud tak jelaske. Anu jenenge wis ya, Dik. Alah sirahe dorong. Anu, Dik, jenenge. Alah. Aku lali. Tak salat dhuwur sih, Dik. Lali aku. Jawab ngapa? Ya iya no. Gara-gara kowe lho sawangen moto karo raiku lho, ketok belang. Wong nek ra mudeng terima kasih ya kaya sampean lho, Lek. Wong wis ditulung, dikei obat gratis, dikei ide, kok jek isih nyalah-nyalahke lho. Ya iya no. Lah gara-gara idemu kon nganggo bal tenis iki. Wong wingi ra belang kok saiki dadi belang. Lah aku Dede kok. Salah mek sing akon dede ya sapa? Lah aku lak wis ngomong to Lek ndek iki. Lek dinggo leren ning jero omah ben ora kena debu. Malah Dede. Kayak kuwi mesti dedene sampean iki suwe tera belange kaya ngono kuwi. Oh iya ya. Aduh iki gara-gara aku Dede. Ya, Wah, yen ngono ya. Gara-gara Mas Sutrisno Wibowo iki no korek iki. Ya wis, sik. No daging. manusa nek diciptakan saka lemah sengketa ya dadine ngono kuwi. Misroh tok. Mas No. Mas No. Pripun, Mas? Gedeng kok piye malah cengengesan. Sampean ki meh karnaval apa piye? Karnaval untumu suwek ngono. Ayo ki tanggung jawab. Eto, kok kudu kula sing tanggung jawab iki genahe pripun? Ya nggih no. Oh jenengan kan ngongkon kula Dede to. Aku kula rewangi Dede nganti pirang-pirang jam kok. Oh, kose, aku mau orang ngangkon Dede pirang-pirang jam lho. Loh. Lah wong karep kula niku semakin lama mesti kan nggih semakin baik to. Lah kok terus dadi belang ngeten. Lah sing ngakon nganggo kaya ngenekan ki mau sapa? Mas ra iso, pokoke sampean kudu tanggung jawab. Sabar sih. Saiki ngene, Mas. Kronologine Dede mau piye coba dipraktekne. Nah, ngeten Mas. Sawise sampean ngongkon kula Dede to. Kula kan Dede. Terus kula ndangak ngeten. Ah suwe-suwe kan mata kula lah blereng. Ah terus kula nggih niki, kula tutupi ngeten. Loh, kula tutupi ngeten to. Loh, ngeten iki. Pun nyaman to. Ah terus kula imbangi gerak Mas no. Mergo apa? Awak kula ya gen melu sehat. Dadi yo motone mari awake sehat kan ngono to Mas. Lah delalah to Mas no. Terus begitu niki kula buka ngeten. Lah kok malah lho. Sutrisno Wibowo. No daging. No korek. No lajeng. Yang malah lunga. Sutrisno Wibowo. No daging. No korek. Ning ndi iki? Ora weruh. Kuwi ning dina jane rong dina ora mlebu iki. Alah Bu, niki lho nembe kena alangan. Sesuk kula tak mlebu. No korek. No daging. Ning ndi bocah iki? Sutrisno Wibowo. No daging. Jane bugange jenise menungsa apa to? Sutrisno Wibowo. Jaran. No daging. No korek.
ning ndi bocahe? Kaget aku. Gang. Ora marahi emosi toh? No lajeng, no korek, no daging, ning ndi bocahe? Lah kok kowe malah pentelang-penteleng rumangsane aku rasa nesu apa piye? Nak bae raimu wis mbok celorangi ngono kuwi. Terus aku wedi. Iya. Mboten Pak Kliwon, ngapunten. Angka gawa emosi. Sutrisno Wibowo, no daging, Oh, no korek. semprul. Oh, kuwi mulai Masno. Masno. Masno kuwi lak jenenge. Sutrisno Wibowo, no daging, no lajeng, no korek. Ning ndi wonge? Yo yayaan mlebu omah kuwi maksudmu apa? Pak RT, ngapunten lho. Kula goleki Masno. Mulai Masno kok rene. Kene omahku kok. Lho. Menawa teng mriki kok. Pun ngapunten. No korek, no daging, no lajeng. Allahu Akbar. Hai deh, boleh kenalan gak? Boleh mas aku Puput, kalau mas namanya siapa? Aku Momon, alias Rudy Cute. BTW kamu tinggal di mana? Aku di Solo Baru, kalau mas di mana? Skumbal. Solo takat mau rampung-rampung. Wes Solo teh. Mau coba teh kakak mau rampung-rampung. Rasa coba-coba menghindar kok iki.